Ya, iki tak pas nih tenan iki yo ya Allah lek abing. Piye Mas? Iya, cah selelipur kok wong ayu, heeh. Iya no sing pas ngene iki dadi jebul karo swasana. Aku yo ngerti wong iki yo gawan kursi ya, Mbak ya. Iki gawan kursi kowe iki. Iki taplake lho Mas. Napa ora nyadar bocah iki. Lho iki kesusuan yang mburi kono kon swalen langsung nyebrak sarung kursi tinggo ngono. Setengah pintu kudu kon on lho Mas. Taplak meja tak Mbah Dewi. Mas. Kita juga masih banyak waktu caos selelipur kunjuk depan pun para tamu yang pasti juga ikut berdoa ya. Nggo Mbak Manten tadi didoakan semuanya semoga berkah barokah. Geniso dadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Ya Allah. Duwe anak rasa oke-oke cukup kalih dosa mawon. Ya oke ya ora apa-apa kok ya. Ya cukup kalih dosa mawon. Kalih dosa iki tegese kalih supados mboten rekoso. Mboten nggih. Dadi kalih dosa. Juwai keluarga berencana lho Mas. Heeh, ora apa-apa. Wong loro ngono piye? Piye? Nek telu ora berencana. Ora berencana, sing sitok ora sengaja. Biasane sing sitoke mulai ngejob biasane. Wong ayu, cah selilipur kunjuk depanipun para tamu arep ngaturne apa? Tadi ada pamunditan, masih ada satu cinta merah jambu juga permintaan dari Bapak mantan kepala desa. Ya tadi ada request Lintang Asmoro juga. Oh ada request Lintang Asmoro, ya pokoke siji bakal siji diaturne ya nok. Nah, keripik edang, keripik telo, siredang waton roto, masih nyambut gawe bebarengan. Ya, wis. Arah aku manut. Waktu masih panjang, kabeh engko cek kedumban. Masih panjang Mas, sampai panjang. jam 2 ini tadi. Oh iya. Nah, sampean anake pira? Aku masih SMP loh Mas. SMP sampun manak pindho. Ya ampun. Lah iya. Ndekne ya ro. Ro mong kene iki pakar kok ya. Katuraken kanca-kanca Lintang Asmara, asmagaken. Dhuwur kaya ora enek lintang. Mendung lho Mas. Ora ketutup lapon. Sing ati setiaku bisa aduweni merangsang dia sulapsi
bisa